Kalau sekedam ini oh, kulino dinyanyiake karo pake jaman cek cilik. Nek Yanto lho, lek aku iki pedhekane siji. Marit, iman-iman karo adan, karo nyanyi. Sampai yo kulino dinyanyiake. Iya, benar luar biasa. Rasane beda. Ya baris uklane sukses. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nek iki Jakarta niku nyambut gawe napa Mas Agus? Wes pokoknya mau tak ada, itu tak WA, terus tak WA pokoknya. Gue tak WA tak ada nih. Ya, Mas Bayu. Alhamdulillah Bayu ya. Iya, sekarang Darwo di Putra. Siji ya Mas Agus. Nanti sepuluh. Aku tambah melih Mas Agus. Amin.
Agus ya. Jalur pas aku sing ra iso. Lah terus langgam kok ya langgam wis rada lawas. Rada lawas lho. Kenangane Mas Agus zaman di cilik diurak-urak karo bapake lagune Bengawan Sore. Jadi luput. Kula ana iki wis MC sepanjang masa ya. Juwadi Pandom. Ya, ya. Terima kasih Pak Raden. Pak Raden lho. Raden mana? Adem. Abang Adam toh, Mas Adam. Ketok kabeh. Lah iya. Ning pinggir Bengawan. Saya kawan-kawan kagasamu rahayu ini kadang Mas Agus ya maringi saged ditambahi bonus lagune Destri manut sliramu.